nggawe ambeng pemirsa, iki jajane lho. Iki jajane sak lengser. Gedang gak mbok lapis dok iki, Mang. Lampu lapis ya. Sawangan tok. Iki segone biasane ning nggone biasa nek dhisik ning lengser, kali iki dibunteli ngene ae dekek tas. Wis golek praktisi, saiki wis ora dadi kaur kok. Dadi bahan, tapi Pak Ejek ning dhuwur nek kondangan. Kondangan warna di dhuwur. Mbek Mbah Nur. Iki lho gedange. Ya mung Mbah Nur mbak. Ya ini nang gawe. Wis. Ejek ngenteni ber Ini kita kan bawa barang. Lah ngene iki kok ning kon iki kok tapi ditinggal ya, Dok, jajan. Jajan. Cek tape. Iki cek Jumatan pemirsa berjeman. Iki godhonge ngene digowo. Ini lho cuma tutup. Jane ngantek kok tutup ya ini. Lah iki ditutupi ora? Wis mau tutup. Iki mau petak review isine berkate. Dan Oh, nek kene godhoe guys, iki mang urap tahu endhog. Segone dhewe, lawohe dhewe. Bumbune dhewe, segone dhewe. Ku nek kondangan nek ning kene iki ning nggone Pak Kami tuwa. Ning nggone telon pemirsa. Untak piye jajane langsung yo ben. Tak fotone. Tape. Katok mah, kowe ngalih. Ya. Jinazahmu ya. Tangane madok. Oh ini guys, kondangannya caranya seperti ini, diunduk-unduk. Wajib deh. Hanang kabeh guys nek ning kene. Pawa menika sak kanca sedaya gadah kacat kula kapurih ngabalaken kacatipun. Kacatipun kaping sepindah perlu nyasi kurmat ngok Adam katon anak Adam Mekasan. Banjing lan tudung taun 8 sasi Relas dinten 7 Kasal enten dinten Jumat Kliwon. Dinten Jumat Kliwon pawa sak kanca sedaya menika perlu menika tapoh bumi. Pramila dipun casi kurmat kangge bumi lan langit sasi rinten kawan dalu. Pramila daya dipun casi kurmat pawa sak kanca saged toga berkahi paring slamet wilujeng senenipun. Lan meh dipun casi kurmat kesiki toyane dusun jam iki. Lan meh dipun casi kurmat menika geni godhong kayu banyu barat kawan angin. Pramila daya dipun tasmun pawa sak kanca saged toga berkahi paring slamet wilujeng senenipun. Lan meh dipun casi kurmat menika Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa sayyidina Muhammad sayyidil awliya wa anzuka min baini sawtarik. Shalatu wa salam rasulillahi alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hadina min hadain wa afina fa'id wa tawallina min tawallait wa barik lana fima ata'id wa qina syarra ma kuntu fa'id taqaddim wa la yuqaddamu alaika wa innahu la yudhal walait wala yang cuma ngati tata
kondur malam kondur astangga biru kawa baika Allahumma dengan dimati menqadi madun karim tanung dirin wa nasalina ulama mama huwa yang amin musallim wa barisa Sulaiman wa salam apa jaga batilakana manuna jumal Quran Allahumma ta'am Allahumma ya khairan diwa ya karimu abuna bil haqqi ya rahman ya rahim ya manan ya kanan ya Allah ya Allah ya Allah ya rabbal alamin Allahumma inna nas'aluka mutabitin wa najasa tatabini wa baratan fil maut wa rahmatan dalam wa dufatan wa Allahumma habina bisa qadar maut Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa nar wa sallallahu iman ya rahimin panjang wa yasifun wa alhamdulillahi rabbil itu keri oh alah oh Panjuk krecek kae, Pak. Kalau jajan krecek. Lah kuwi lebokno. Rame guys. Nah. Mas, anu lengserku Mas. Yo oke. Pokoknya Mas. Oh. Sunting apa ini? Duh, rame guys. Aja mulai sik. Orang iki segone. Allahumma sholli ala Muhammad sholli ala sayyidina Muhammad Yes, ambiar dewe-dewe. Wis rampung guys undangane. Ngene tok. Wong ning ngarepe nek jajane enak-enak iki randang mek taltil kan. Kene nyuting lele aku ki ora ning kono. Jike dono iki ning tas. Apa ae? Malah banter. Wis. Aduh, undangane wis bar, guys. Wis nanti buka kuwi, engko tak kon nyuting lho. Kae turu. Kecil. Lagi mang untuk krecek, enak krecek aki-aki kan banget. Apa? Iya, kilo nge-review berkat kilo, kayak gitu. Pasungnya di mana rupanya apa? Apa ini? Mantap, guys. Teko.
Nih ndi gak marane. Wah, pakmu ketemuan iki mesti. Wah, butai. Wow, oke apa tempe? Mamak tempe. Mbek mie. Wis ben odo. Sego. Kakunge mulai yo sego tigo mulai sego mbok mulai. Yo jajan. Iki sego kabeh delok. Sego kabeh. Padha. Yes. Mang enek jangan soto piring di plastiki. Kok ora rena-rena ya sing dicipuk. Lho iki wek dhewe. Lah ya ngono ki takon kon. Sugane dhewe karo anune sitok-sitok. Ora ninggal jane ra apa-apa genti. Sego. Wis, sini yo. Iki mang tak aku pengen krecek ya takon. Ponakan sijine lagi teko delok. Anak itu turun. Iki lagi dong wis ngumpule saiki pemirsa lagi teko lho. Ya turu. Iki bukno. Lah Pak Am ning ndi? Pak Am marani kowe Dik Rika. Astaga. Aku dikon dhisik. Wis dadi listrike. Si Ahmad prene tak foto. Duh, arek blur koyo. Ya wis ngono pemirsa, kontene Mbak Isma ya iki mau apa kondangane ngono kuwi, apa jenenge? Ya, oh ya. Apa kondangane ning kene carane ngono pemirsa di apa? Dintuntung ngono, ditata ning gone ngisor terus bar kuwi terus digo mulih neh. Kene tanggapane pemirsa sepi biasane nek barungane ndek kae dangdut saiki wis prei soalnya yo ngono ki butuh biaya dan saiki iki padha angel golek dhuwit. Biasane tarian nek enek ngono kae. Saiki wis gak ditarik. Ya wis ngono pemirsa carane kene nek kondangan ya wis ngono kuwi ket kae mule buke ya nganggo jajan ngono kuwi. Dhisik segone malah ning lengser saiki wis perubahan baru padha dibunteli. Dhisik ya ning lengser. Ya wis ngono iki mang kondangane ya ngono kuwi ning gone Pak Wo. Ning omahe kami tuwane kene, ora soalnya ning kene genek sendang pemirsa. Pokoknya yo mbancaki desa ngono, cara monogas desa kuwi sedekah bumi. Ya wis ngono Mbak Isma pamit ya iki mang oleh-olehane berkat ya ngono kuwi padha ijol-ijolan, padha genten mek nggone liya-liya pokoknya dituker lah ngono. Mbak Isma pamit, terima kasih selalu mengikuti kegiatannya Mbak Deni Ismail, selalu support kami, matur nuwun sing akeh ya pemirsa bolak-balik sepurane nek enek klera-klerune Mbak Isma. Aduh, sampai apa ngebleng perkara konten nih ambyar ilang solok nih pemirsa. Tadi bingung aku. Gak fokus sampai konten-konten liya iki. Terus keterak udan, ini udan sedino. Tadi kita udan ki ket ater-ater. Walah. Udan sampai sore sampai bengi. Jadi apa-apa ya bingung. Ning dalan ra iso ngonten dan deres nggo mantol iki ndelik. Ater-ater wingi ora dikonteno kabeh. Liyane ra kekonten kabeh soalnya ya kesel bering Mbak Isma gak turu, guys. Rong bengi gak turu. Gawean jajan sampai jam 12 kok. Sampai subuh kok gawe apa jenenge pasung ki esuk sampean. Ya wis ngono, pokoknya ya wis muga-muga kabeh diparingi sehat, panjang umur, seger waras ya. Pulange Mbak Isma besok pemirsa. Wis ngono. Sesuk iki ya gawean neh. Ape mulai nggo jajan nek mantuk ning merah. Gawean anyar neh. Sing iki dienggo ater-ater ambek dienggo bancaan. Iki jajane. Jane nggih jajan akeh pemirsa sampai bengi tapi ya kontene ilang sing gawe jadah sing lagi teko mbubuti pitik kae. Pitik ki tuku 4. Tambah pitik Jawane 2 dibeleh. Ora leren pokoke. Buke yo iplik masak iki marut klopo pirang-pirang seklopo 10. Songo iki parut dewi. Apa-apa dianu dhewe kabeh. Ya wis sampe Mbak Isma mbek
buke tok ya. Ya wis ngono Mbak Isma pamit becik ketitik ala ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beda ngedusi Dik Peri pemirsa. Halo. Heker ae tukaran nek petok dulurane. Ngono ya wis. Dadah pemirsa, sampai ketemu ning gone merah lagi ya. Mbak Isma cuma 2 malam di sini. Pedang mantuk, soalnya ya mergawe ya pemirsa. Omahe engko piye nek ditinggal suwe-suwe. Sok rene neh delok-delok anguk-anguk pake buke soalnya wis padha tuwek pemirsa. Iki masku kan gak enek ning kene, wonge budal ning Sumatera. Jadi sepi. Oke. Aduh. Coplok per mandi. Mandi kulon kene lho.